Durung nganti tumapak perang Bratayuda, Pandhawa kudu wis ngatang-atang dadi bathang. Piye? Pandhawa kudu ngatang-atang dadi bathang. Kaya aja mepalangi kareping Bathara Kala. Yen kowe wani mepalangi kareping Bathara Kala tak sampurnake sisan mati dening Wisanggeni kowe. Mungsuh pusakaku godo inten ora njer babat depani lemah aja duntang Wisanggeni nek ora tak gawe reka daya ora bakal rampung perkara iki lan ora bakal iso gampang mateni berarti durga tak gawe ne reka daya legane atiku. Batu-batu, Pat. Kowe semingkira tak ajari wong-wong Wintoro. Tak ajari para Pandhawa. Tak patenane para Pandhawa. Aja nganti mindu gawe pusakaku gawanen. Aku ora usah ndadangku pusaka ora apa-apa. Pusaka iki bisa dadi srana, ora tedhas apa-apa. Ora tedhas wujuding gegaman apa wae. Mula sengkletna nang kembenmu kuwi. Supaya yang dirancap gaman dening Pandhawa kowe ora tekaning pati. Batu-batu, Pat. Mengkono kala. Iya, Biyung Durga. Ndher papa, depane lemah Sang Pandhawa Bathara Durga wau. Kene. Kene, Ngger, kala. Kresna ning kesenenganing pun ibu ya, Ngger. Diwang Sumono mangadine weh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sanggahanipun para sepuh sampun keparengan jeneng lenggah madaning datur ya negari Ngastina Paman Harya Sengkuni Eyang Mahatma Resi Wara Bisma Bapa Penemban Durna Rama Prabu Salya ing Mandaraka Kakang Prabu Ngawangga Niwasan ganing kadang-kadang kula Soto Kurawa sedaya jangkep sampun sami mapan wonten telenging Datulaya ing pangangkah nedya midhangetaken sabdanipun ingkang putra miwah nalindra Ngastina Prabu Duryudana nanging iwa semanten sengkeling manah kula boten kadosa dinten sakmangke ngibaratipun Sang Hyang Surya ingkang kapepetan wujudipun mendung peteng satemah boten saged sumunar jibek bebeking manahipun ingkang wayah ing Ngastina Kanjeng Hyang. Namung cengandika Kanjeng Hyang menapa dados Surya pepajaring manahipun Duryudana. Dinten samangke kula aturi paring dawuh. Menggah kados pun dianggen kula merenahaken dhateng manah kula mriku Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma. Oh, Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Putu wonten timbalan ing dawuh. Kosek to. Durung-durung wasana timbalaning Putu Prabu ingkang paring dawuh Kanjeng Hyang. Amung jengan dika Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma ingkang saged merenahaken manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Nuwun sewu. Dodok seleing perkara menyang ngendi lan apa ingkang kapenggalih dening Putu Prabu Ngastina? Dutaning Pandhawa ingkang sampun marambah kaping kalih setunggal Kanjeng Pamaning Pancala. Minangka dados utusaning para Pandhawa nedya nyuwun wangsuling negari Ngastina Ngendra Prasta tuwin sak jajanipun gagar wigar tenantuk karya angga kalih Kanjeng Bibi Kunthi Tali Brata semanten ugi rawuh wonten negari Ngastina. Minangka wakiling para kadang-kadang kula para Pandhawa ugi gagar wigar boten antuk karya anggenipun badhe angrebat negari Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun duta kalih cacaipun menika pangraos kula sampun nyaketaken lampahipun Duryudana sak kadang-kadian para Sata Kurawa kedah manjing wonten telenging perang ageng ing sinebat Barata Yuda Jaya Binangun. Lho la iya mesine ngono turtapane ing ngetal kandha ngawruhi marang apa ingkang kelakon ana negara Ngastina nalindra ing Pancala Prabu Drupada nalika prapta ing negara Ngastina
ora montro-montro sipating Nalindra, malah sira Putu Prabu nggone ngacarani rawuhing Nalindra ing pancela persasat kaya ngadepi wong papa Riman Wulandara. Angga loro tekane Kunthi menangka duta pengawakaning putuku Pandhawa, kepengin jabel Ngastina lan sak jajane. Ewadene Kunthi ingkang mestine sira junjung drajate jer kuwi uga ibumu. Kuwi garwane ya kuwi si Pandhu Dewayana, ateges kuwi isih ibumu dhewe parandene. Mbok anggap kaya wong ngemis, mbok anggap kaya wong jejaluk ana negara Ngastina, wekasan ora kuat nandang apa ingkang sira aturake marang bibekmu Kunthi. Trimo minglarsa negara Ngastina bali marang negara ing Wirata. Putu, wonten dawuh. Lelakon ingkang wis marambah makaping-kaping mau dadi pratandha puniyang isa nekseni lamun Putu Prabu Ngastina kuwi cukeng pendhawane adreng. Yen sing siji cukeng sing siji adreng menyang endi parane, tan wurunga mesti bakal dadi dardah, dadi panca bakah. Yen to kateman kaya mengkono mara ta coba pitungen. Bakal pira kae wong kang padha dadi korban. Ora ngerti kentang ki muring lakon pojok plereting kahanan padha kasemyok ing ngarepan jroning peperangan. Bakal pira kae wong kang padha dadi waranda mergo ditinggal mati marang guru lakine. Bakal pira kae para prajurit ing ora ngerti marang dodhok seleng perkara mung dadi korban awit mbelani marang Putu Prabu Ngastina. Mula to gandeng wektu dina iki isih ana kaludangan ingkang mirunggan sarta isih ana wektu ingkang prayoga. Putu, entuke apa to? Terus oleh-olehmu apa yen to nganti Putu Prabu kuwi gegeki negara Ngastina? Putu Prabu nguasani Ngastina kuwi pirang puluh taun. Upama wis ngrasake kamukten, upama wis ngrasake seneng dadi ratu, mesthine wis wancine Pandhawa iki kudu ngrasake kamukten negara Ngastina. Kanthi kaya mengkono bakal tinuwak peperangan gedhe kang winastan Bratayuda. Pune yang dhewe ora bakal nyumurupi muncrating marus ingkang metu saka dadane putu-putuku dhewe. Inggih. Mula Kang Sangga kuwi, Kir. Isih padhang rembulane isih jembar kalangane iki ana wektu ingkang prayoga. Ayo to. Ndak gandeng tanganmu loro, ndak rukunake marang para Pandhawa. Ngastina iki balikno ingkang separuh marang panguwasaning para Pandhawa dene Ngendra Prastha ingkang mesthine dadi panguwasaning para Pandhawa balekno wutuh marang para Pandhawa kanthi cara mengkono kabeh dardah ingkang bakal lumaku ning Tegal Kurukasitra bakal tinuwak kanthi sarana rukuning Pandhawa lan Kurawa wektu dina iki sisihna rasa gedhing keburu sengitmu marang para Pandhawa manunggal tetunggalan supaya sing tuwa-tuwa padha marem sing tuwa-tuwa padha seneng nyawang anak kudune padha rukun. Duryudana, luwih paring dawuh. Apa kang dadi ature Puneyang iki? Sayek titukul saka lahir batin ning Puneyang. Aku ra ndene wiat apa-apa. Ora jeneng Bisma mbilani marang para Pandhawa. Bisma ngiwakake marang para Kurawa kabeh putuku. Kaya ngapa bombong atiku yen to nyumurpi marang putu-putuku padha rukun. Duryudana, ayo ndak kanthi prabeng negara Wirata. Ndak gathukake marang Yudhistira lan sak kadang kadiane aku duwe panyakra bawa yen to Pandhawa bakal nampa rawing Nalindra Ngastina kanthi lega legawaning penggalih kaki Prabu Duryudana Hendra ingkang puswitorum kasiling samirana mri Om Sekar Kadung Om Kandanyo Ik Maweraras Ernaning Driyo Om
matur sembah nuwun. Riyang. Dene jangan diko Kanjeng yang sampun paring kali damar tumrap manahipun ing wayahing Ngastina. Mung tak anti pangandikaning Putu Prabu kepiye munggo penemunipun yang iki mau ndok tampa apa ora nggir. Nyuwun pamunten. Kadhaipun para pinisepuh, para punggawa, miwah para nayaka. Wonten ing padyaning perembakan menika kedah gadahi pemanggih setunggal lan setunggalipun. Sampun antos kininten. Ingkang sedaya sami lenggah kula kiwaaken kula namung hanggega tuwinandhar pangandikanipun Kanjeng Hyang. Ing mekaten dinakwa nalika Ngastina menika mboten adil. Dateng sedaya nayaka ing sami lenggah wonten ing datul negari Ngastina. Mula Kanjeng Hyang dinten samangke kula suwun kendel sawetawis. Sumenih ingkang sawetawis. Kula badhe andangu dhateng Paman Harya Sengkuni, Paman. Wonten dawuh nggih. Menggah pemanggipun paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Panjenengan menika Nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Nalindra Ngastina. Menawi ngantos paduka rawuh wonten negari Wirata manunggal kan para Pandhawa. Nuwun sewu. Lajeng sak mangke derajat lan martabatipun Nalindra Ngastina menika dipun dokok pundi? Kula badhe nyuwun periksa. Ing atasipun duta kaping kalih ingkang sampun rawuh wonten negari Ngastina kemawon panjenengan mboten nampi kanthi lega-legawaning penggalih ateges tumrap ingkang bapa ing kepatihan menika sampun cocok kula sampun matuk tuwin kula sampun rujuk. Negari Ngastina menika ingkang gadahi pangwaos jengandika anak Prabu Ngastina. Ngendra Prasta sakjajanipun menika kinukup dening Nalindra Ngastina duk nalika Pandhawa kawon sesukan dadu tegesipun menika kagunganipun anak Prabu Ngastina. Menawi Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Ngendra Prasta sakjajanipun tuwin Ngastina sak sigar semangka. Nyuwun pangapunten nggih. Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan amung sedumuk jembaring bathuk. Nadyan amung sak nyari jembaring bumi kedah dipun totohi muncrating marus pecating nyawa menika watak satriya. Mongko Nalindra Ngastina menika sampun kondang kaluka nadyan Nalindra nanging jiwanipun satriya. Menapa badhe cinacating jagat pinaya ing sesami menawi jengandika tumunten tindak dhateng negari Wirata pasrah bongkokan negari Ngastina. Jagat menika sami nyoraki dhateng paduka anak Prabu Ngastina nggir menggah mekaten aturipun ingkang bapa ing kepatihan lepat diagung pangaksami. Matur sembah sewu nuwun. Paman kula sejenar. Mula wis sampun paduka dawuhaken badhe kula timbang. Kula nok ngestaken dawuh. Bawa duno. Enten dawuh, Gel. Bawa duno gadah mangke menapa? Ah, gandak blakuduk suaru gembel. Semarante, semarante hawela, hawela. Nuwun sewu, Gel. Menawi ing bapa ing saka lima ora ditebih pamanggihipun kan Sang Mahatma Resi Warabisma kuwi Adipati Harya Sengkuni. Leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi jengandika anak Prabu menika tumuntun tedhak dhateng negari Wirata, pasrah negari Ngendra Prasta, tuwin negari Ngastina ingkang sepalih. Menika ateges panjenengan menika boten ngreksa dhateng derajatipun Nalindra Ngastina. Menika kula matuk, menika kula cocok tuwin pangandikanipun Sang Mahatma Resi Warabisma. Akhiripun paring pangandikan piyambakipun menika pinisepuh. Ing naminipun tiyang sepuh menika sageta nyuwurupi dhateng putra wayahipun menika tansah gesang atut runtut matsinamatan. Menika ugi leres jereng tiyang sepuh pundi ingkang boten kepengin nyawang anak putrinipun sami boten regejegan utawi sami regejegan. Inggih. Menika ugi cocok. Namun nuwun sewu menawi ingkang bapa ing Sukalima radi benten pemanggih. Radi benten pemanggih kados pundi? Kula menika apal kan watak wantunipun anak-anak kula Pandhawa kok nggih. Kula menika apal. Punta Dewa menika watakipun kados pundi? Werkudara menika pambekanipun kados pundi? Janaka nekula Sedewa menika watakipun kados pundi? Menika sampun rinegem wonten astanipun ingkang bapa ing Sukalima. Jer panjenengan bisa piyambak Pandhawa menika nate suwita dhateng ing bapa ing Sukalima. Mila mboten aneh. Menawi kula menika ngertos dhateng watak wantunipun anak-anak kula para Pandhawa. Ih, bawa duno. Isa lajengipun kados pundi? Ah. Kanthi cara ingkang mekaten menika, Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas. Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas, sabar. Tuwin narimah menapa ingkang dumadi wonten gesangipun para Pandhawa. Tegesipun kados pundi? Pandhawa menika nggadahi watak ikhlas ateges menawi badhe anuwak dhateng perangan Bratayuda menika kala wau, menawi paduka anak Prabu maringaken boten ketang sekedhik negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa, kula kinten Pandhawa menika sampun nampi kondhen, sampun nampi boten badhe runtik manahipun. Menawi paduka awal maringaken sak sepalih negari Ngastina inggih sak pro sekawan.
menawi panjenengan tasih awal maring akan sapro sekawan, inggih sapro 8 menawi tasih awal, sapro 16 menawi tasih awal, sapro 30 kali. Menika pendhawa tertentu nampi, kula saged matur kados pangkaten amargi kula sampun matur ing ngajeng kula menika ngertos dhateng pambekanipun para Pandhawa. Waton panjenengan ikas maningaken ngendro prasto sak jajanipun dhateng pangaosipun para Pandhawa sekedhik negari Ngastina. Kula kinten menika dados rana anuak badhe tumadosipun perang ageng Bratayuda, nggih. Nggih. Matur nuwun. Rama Mandaraka wonten dawuh. Rama Prabu paring dawuh menapa? Kula tenggo sabda pangandhanipun Rama Prabu Mandaraka. Nuwun sewu, nggih. Menawi dipun ilani kula mboten badhe matur menapa-menapa. Jer menika pangwaosipun wonten paduka anak kula mantu ing Ngastina anak Prabu Duryudana, mboten. Rama Mandaraka kedah paring dawuh. Kula tenggo dawuhipun Rama Mandaraka. Sampun dipun parengaken, kula sumanggaken. Matur nuwun. Nanging nuwun sewu. Menawi atur kula ing menika mangke wonten peranganipun priyagung-priyagung ingkang mboten cocok kuwi mboten matuk kaliyan kula ping sampun aturaken. Kula suwun sampun ngantos nyentulani rembakipun salya amargi atur kula menika netepi dhateng darmaning wong tuwa. Nggih. Kula cocok. Kula gathuk kanthi manggihipun Sang Mahatma Resi Wirabisma. Tiyang sepuh pundi ingkang boten kepengin nyuwurpi anak putunipun sami rukun. Kula kinten boten wonten sak jagat menika sami gegadhang putra wayahipun saged gesang maksinamagan. Sami nggih. Sami kalian kula. Kula menika rinten dalu tansah maneka dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Kula menika rina wengi tansah nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti Ngakarya Jagat. Besok kapan to Prabu Salya menika nyumurupi anak-anak kula Kurawa lan prunan-prunan kula Pandhawa menika sami rukun. Ewadene ngantos dumugi sepriki menika dereng dipun udaneni dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Ning boten menapa-menapa. Sing jeneng menungsa menika dipun wenangaken budi daya. Upama pambudi dening menungsa menika dereng pikantuk penganing Sang Hyang Maha Tunggal menika teges uripe saya menika durung patiya katrima wonten panguwasanipun Jagat Kamurwengdat. Nggih. Lajeng sak mangke kula badhe atur. Gandheng atur kula utawi donga kula ingkang kunjuk dhateng panguwasaning Gusti menika dereng dipun udani dening dewa paripaksa kula ingkang ngurbanaken dhateng awak kula piyambak. Tegesipun kados pundi? Kula ingkang badhe ngurbanaken dhateng awak kula piyambak kanthi srana menawi jengandiku anak Prabu menika nyuwun panglimbangipun ingkang Rama ing Mandaraka Prabu Salya Rama kados pundi kendhanipun Rama Prabu Salya ing Mandaraka kula matur cetha ning ampun kaget pangandhanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka kados pundi negari Ngastina menika mboten sah diprail-prail dipara separo diprapat sakpro 8 sakpro 16 sakpro 32 ning kula nyuwun Ngastina menika mangparingke wutuh karo Pandhawa. Mang paringki wutuh karo Pandhawa. Ngendro prasa sak jajane mang paringki karo para Pandhawa. Ora usah dadak diprail-prail. Sampeyan ora usah dadak tekan negara Wirata, Pandhawa kon tekan Ngastina. Kula kinten Pandhawa mboten badhe nyawang babagan derajat lan pangkat. Pandhawa mesti dumugi wonten negari Ngastina. Sak sampunipun utusanipun Pandhawa menika dumugi wonten negari Ngastina, lajeng tumunten anak Prabu Ngastina paring dawuh. Ngastina sak jajane ngendro prasta sak jajane dipun paringaken dhateng panguwaosipun Pandhawa. Ngaten menika. Nggih. Nggih. Nggih pripun? Radi bingung manah kula. Ampun bingung. Ampun bingung. Menawi wonten pandangan kula aturi paring dawuh. Upami wonten legetenganing penggalih paduka anak Prabu Ngastina menika wonten pandangan. Lho, Rama Prabu Salya kok ngendikanipun kados mekaten? Dipun dawuhaken nggih, dipun dawuhaken supados kula menika badhe saged ngaturaken dasar-dasare apa ta kok saya wani matur kaya mengkono. Nggih. Kersanipun Prabu Salya menika kados pundi Rama dene kula kedah maringaken Ngastina sak jajane, Ngendro Prasta sak jajane dhateng panguwasipun para Pandhawa. Ngaten. Mula kula matur kanen anak Prabu Ngastina, sareng donga kula menika dereng dijabahi dening sing gawe jagat, kula kudu ngorbanke uripe saya sranane Ngastina mang paringke Pandhawa, Ngendro Prasta mang paringke Pandhawa. Menawi anak Prabu Duryudana menika bingung badhe mapan wonten ing pundi, lenggah wonten ing pundi, Ngastina Ngendro Prasta mang paringke Pandhawa esuk sore kula lengser ke Prabun. Sore Ngastina Ngendro Prasta mang paringke para Pandhawa, esuk saya lengser ke Prabun. Mandaraka kula aturi ngagem, sawetahipun kula aturi ngagem.
kula tak golek papan sing sepi, kula tak dadi brahmana. Merga urip kula wis tuwa, Nggir. Aja ngundhap lir kita buka yayasan iki. Netra kocak ngundhar. Andir. Hidupnya mangolon coko wadanani rombaraneng kaya kembang purawari sinabet omrang segedeng sinabet omrang segedeng bel medal tahanane Beno ing lodune demawang tawang tuwang yayi paripaksa ing ngoroke nyawangga sumaloneng badhe unjuk atur ngesuk padha Yayi Prabu Ngestina Kakang Prabu Karna ing awangga badhe wonten pangandika menapa yayi nyuwun pangapunten sareng kathahing para prisma ing sami paring dawuh kados ta Sang Mahaporsi para prisma paring dawuh bilih padha Yayi Prabu badhe kakanthi sowan dhateng negari Wirata menika kula mboten cocok aturipun Bapa Durna bilih negari Ngastina menika dipun prail-prail menika kula mboten matuk miwah nuwun sewu pangandhanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka inggihipun paring dawuh. Bilih negari Ngastina lan Indraprasta sajajanipun menika badhe kaparingaken dhateng para Pandhawa tuwin Rama Prabu Salya badhe ngekrasaken negari Mandaraka kinarya mukti kadang-kadang kula kulawasa kula menika nuwun pangapunten. Kejawi kula mboten cocok menika nuwun sewu tembung sing ayawara, tembung sing ayawara. Menapa ta sababipun kula saged matur mekaten nuwun mapunten lho. Rama Prabu Salya menika anggenipun lenggah dampar negari Mandaraka menika sampun mataun-taun. Lah kok badhe nuwak perang ageng Bratayuda kemawon dadak piyambakipun mentala masrahaken negari dhateng putra mantunipun piyambake menika Yayi Prabu Duryudana. Nuwun sewu. Sareng kula petang-petang jebul pinanggihipun wonten ing mriki sagedipun dumuk. Legetaning penggalih Rama Prabu Salya dhateng para sata kura menika sak menika saya ketok saya ngeglo saya cethok anggenipun dedhek wonten negari Ngastina menika namung lair nanging batin jebul ndedheple dhateng para Pandhawa menika cethok buktinipun ing ngantasipun badhe nuwak peperangan kemawon piyambakipun mentala maringaken negari dhateng Pandhawa Yayi Prabu menika menawi panjenenganipun menika mboten ngeman dhateng para Pandhawa tangeh lamun saged kelampahan Nila Yayi, benjang malih melawi ngaturi para prisepuh menika kedah dipun teliti, benjang malih melawi ngaturi para sepuh menika kedah dipun petang. Prisepuh ingkang menika lair batin kula mboten anggenipun nyengkuyung dhateng Yayi Prabu Duryudana. Ingkang menika lair batin kula mboten anggenipun nyengkuyung dhateng Yayi Prabu Duryudana. Samun ngantos sedaya dipun gebyah uyah. Lerekipun namung kados mekaten menika jebul pinanggihipun madhega menika ngrawuhaken wong tuwa. Neng jebul piyambakipun menika mboten lair batin anggenipun ndebleble wonten negari Ngastina. Batine ketok banget anggenipun nyingkepi ngemuli dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Dewa Bathara ya jagat pangestu nggara. Waduh piye. Upama aku iki wong ora tetek tanggon lair batinku, mesti aku wis ora eling ana ing parapatan agung negara Ngastina. Lah kok jebul asmane Nalendra Mandaraka dicecamah dening menungsa sing kurang tata, mongko iki yen dipitung mantuku dhewe. Lah kok jebul mentala ngorek-orek beset raine marang tuane dhewe iki nek ora menungsa keparat ora bakal kelakon kandhane. Rama Prabu Ladrimun mangkrimin nggih, mangkrimin. Mboten lega rasane manah kula menawi mboten ngababahi dhateng menungsa ingkang mirang tata menika. Karna. Bagus kowe. Wong sak jagat pancen padha ngundangake marang Narpati Basukarna Nalendra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Nalendra ingkang perang ora tau kalah, Nalendra ingkang pancen kondang kaluka jagat nganti kebrebeken marang umandang kasekten ing Prabu Basukarna. Ning apa menungsa sing duwe kasekten terus ora ngerti tata krama karo wong tuwa ngono kuwi wangun. Ya, wangun. Aku iki mara tuamu, no, Karna. Kowe entuk anakku Surti kanthi biyen
Mergo nalika semono yen to aku ora ngeparengake ora kelakon boyong anakku Surti Kandi. Aku ki dadi mara tuamu urung tau nampa punjungane anak mantu pendak dina nombok uripmu aku bendina tak kandhani. Pendak dina aku nombok uripmu pamriku ora piye-piye. Aku mung titip daging stampel getih setetes. Sarta kowe ngerti ya, kowe ngerti gundi ketata krama karo Prabu Salya. Ning temune wiwit biyen tekan saiki kowe nyembah karo aku ya durung. Kowe ngaturke bekti karo Salya ya ora, malah pendak-pendak anggere ning Parapatan Agung Negara Ngastina, kowe mesti natoni mara tuamu kuwi wis bola-bali tak kandhani. Lah kok dadi saiki malah tok tambahi? Rama Prabu sekedap nggih, sekedap. Kula terus sabar. Menawi dereng tutuk kanggen kula ngedalaken. Atur kula dhateng anak kula mantu ing ngawongga menika dereng lega raos sing manah kula nanging menika wonten Parapatan Agung inggih kula ngertos mboten sah kula dipun nematakan jer kula sampun Pak ngertos bilih menika Parapatan Agung. Ayo kowe kok ngarani aku kuwi lahir ning Ngastina batin ning Pandhawa dasarmu apa aku tak takut. Kowe kok ngarani aku kuwi lahir ning Ngastina batin ning Pandhawa dasarmu apa aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe Gagewang Sluna pitakon kanthi pertitis. Aku tak takon karo kowe Gagewang Sluna pitakon ning Salya kanthi pertitis nek ning wong tuwa sing kepengin rukunke anak-anake kanthi aku notohke negaraku. Kuwi kok diluputke kuwi apa menungso kuwi ora kepanjingane iblis ya? Apa menungso kuwi ora kepanjingane iblis? Aku ki pengin Pandhawa rukun karo Kurawa. Aku pengin Ngastina iki aja dadi regejegan. Nanti aku notohake negaraku supaya diagem dening anakku Prabu Duryudana. Lah kok mbok luputke bangsat elek keparak. Menungso ora tatanan. Saiki coba. Yen perang Bratayuda kuwi dadi, aku tak takon karo kowe. Yen perang Bratayuda kuwi dadi, terus kowe dadi senopati apa kira-kira kowe iso menang karo Pandhawa? Iya. Apa kira-kira kowe iso menang karo Pandhawa? Kowe wani apa karo Puntadewa? Kowe wani karo Werkudara? Kowe wani karo Janaka. Kowe wani karo Nekulasdewa. Kowe iki karo Petruk kowe kalah kok. Udah tak sumbarmu kaya ngono. Ping pindho tok kowe duyuhi Petruk. Apa dikira aku ora ndelok? Aku ngerti karno. Rumangsamu. Lah kok dadi kaya ngono? Nggonmu ngatur marang sang anak Prabu Duryudana banget-banget nggonmu ngias marang Prabu Salya. Kowe wani perang Bratayuda kuwi sing tok nggugodo mung senjata Kunta, ya ora, senjata Kunta. Senjata Kunta paringane Bathara Surya. Ha to? Senjata Kunta paringane dewa sing nggonmu njaluk sarta nggonmu entuk sarana kowe ngapusi karo para Jawata. Yen kowe ora ngapusi karo para dewa kowe ora entuk pusaka. Yen kowe ora entuk pusaka, omonganmu ora gedhe-gedhe ngene iki karno. Wah. Wah. Bejo aku iki wis tuwa. Yen aku iki durung tuwa, aku isih nem kaya kowe tak jangkak, tak jak adu arep karo aku. Tak tantang nyododo ndidodo. Wani apa kowe karo aku? Aja ming nyuwara tok. Aja ming paitan swara ning jagat iki ewon ning menungsa sing ming paitan swara. Nene adu arep clingak-clinguk kaya tikus dapure. Ayo nek pancen kowe wani aja ming nyuwara tok. Nek pancen wani kowe aja ming nyuwara tok. Saiki ngene, kowe tak tantang ijen kowe dijen karo Salya. Nadyan Salya ki wis tuwa, kempong pira jambuluanen persasat aku ngadeg ora jejeg yen ora tinuwak dening cagak. Lan ora tinuwak dening teken. Nanging ku mlawe ning tanganing Prabu Salya, iki nek nyampluk praipanmu, sirahmu ora sigar dadi papat, aku meguru karo kowe. Jajal apa piye? Ya ngono apa piye? Jajal apa piye Karno? Aja meneng wae, Wangsulana Narendra Mandaraka. Ing paswakan negari Ngastina. Sedaya kaperbawan dukaning nata ing Mandaraka Sang Prabu Salya, kawan ingkang putra nalindhering awangga Sang Prabu Karna Basusena. Nadan gegodhongan tanang obah, samirana dadar mampah dadak sakoleng mangke kapireng gedhering jaba. Kacarita sami alok bilih wonten rata ingkang mandhap wonten ing alun-alun negari Ngastina, kacihna nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten, dadya jalaran Sang Prabu Karna anggenipun sumirah saking pasiwakan.
ing pengajap arsa mapakaken nata ing Durwati Parandene sengaji bablas kondol wonten negari kawangga. Anbrah ikan Om Om Ing Om Datusaken kagiyat raos sing manahipun ingkang Rayeng Ngastina Koko Prabu Sarawuh Paduka, kula ngaturaken pasegan kunjuk sandhapada Paduka Koko Prabu Durawati. Yai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing neraka ing Dwaraka. Udyastawanipun ing neraka mugi kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu Kadanggula ing Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Lho pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Mugi kasekjana anggen jengan dika lenggah. Inggih, sampun mboten kirang prayogi. Sinipun ngaturan karaharjan rawuhipun Amanarya Sengkuni wilujeng niring sambikala dipun sekecaken anggenipun lenggah. Inggih, paman sampun boten kirang prayogi. Kaki Prabu Durawati katuran karaharjan nggih. Ih Rama Prabu ing Mandaraka wilujeng sowan kula Rama bekti kula kunjuk. Ih kula tampi dawah sami-sami. Putu padha kanthir harja sak praptanira. Putu Prabu ing Durawati Kanjeng Eyang. Tansah pinanyane kawi dadan kemarin kula ngaturaken sungkem kula ngatur ngersa Paduka Kanjeng Eyang Ngetal Kondo. Iya, Kresna ndak tampa. Ora liwat pangestu ning pun Eyang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Oh, anak Prabu Darawati winantu ing suka basuki, Nger. Bapa penemban suka limo winantu ing karaharjan sowan kula bekti kula kunjuk bapa. Oh, inggih kula tampi dawah sami-sami, Nger, anak Prabu Darawati. Bapa Prabu. Sasamuning lenggah ing langkung prayogi. Mugi keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene jeneng Antika Kanjeng Koko Prabu keparang rawuh wonten negari Ngastina. Mongko mboten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu Durawati. Nyayi, kula wonten timbalaning dawuh. Inggih wale-wale menapa? Sawanipun ing Ngoroke Durawati wonten negari Ngastina menika mboten kok saking pikajengan kula piyambak namung kula menika menika dados dapur wakilipun kadang-kadang kula para Pandhawa nanjihaken negari Ngastina Indraprasta lan sak jajanipun. Anggenipun sampun para Pandhawa nglampahi inggih menika lampah buangan wonten ing wana Kamiyaka 12 taun pranyata sampun pundhat. Tuwin sesingon wonten negari Wirata kang pranyata mboten kadenangan dening para Pandhawa. Kurawa ing mekaten paukuman ing kelinampan dening para Pandhawa sampun pundhat jumbo. Kalian tapa astanipun Paduka Yai Prabu Duryudana wonten ing nawala perjanjen menawi para Pandhawa sampun kelampahan nglampahi paukuman 13 warsa wonten ing wana Kamyaka 12 warsa tuwin wonten ing negari Wirata setunggal warsa sakmangke sampun paripurna ingkang raka ingkang kajibah nanjihaken kados pundi mungguh suraosipun layang pikekah bilih Paduka Yai Prabu badhe angundhuraken negari Indraprasta sak jajanipun dateng pangawasipun para Pandhawa Yayi. Ing Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika Ong alon nangandika duharining Sun Werkudara Ong odhang sutaning garing nate Ngastina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangking yang tansah midhangetaken wonten ing saklebeting kedhaton nenggi garwa garwa ing Ngastina garwaning Sang Prabu Dastarata ingkang ibu nenggi Sang Dewi Gendari dupi ngawuning alirawipun nata agung ing Durawati sigra amawa kita medal wonten ing Datulaya ngrungkapi pepadhan ingkang putra sarwi angrimuk dhateng putra Prabu Duryudana mangkana pangudhas marani patobet Duryudana petungen dhisik ya nggih.
Kanjeng Ibu ingkang rawuh. Anakku nggih, anakku Cabagus Duryudana. Ngemban dawuh timbalane wong atuwamu ya kuwi. Kakang Adipati Dastarastraya Sudarmamu. Ingen nalika semana paring dawuh kelawan aku ya ibumu supaya aku ingkang ngrimo kelawan sira nggih anakku Cabagus. Supaya aja nganti ana darda jroning tekal guru kasetrone manung marang uripe adi-adimu para Sata Kurawa. Yen nganti kelakon bakal mawan marang para Pandhawa tan wurung adi-adimu bakal mati sia jroning tekal guru kasetra mula tampanen ya nggih tampanen. Namala pikukuh saka Sinuwun Prabu Ndwarawati supaya aja mbok kuwi negara Ngastina apike urip rukun bebarengan kawan kadang-kadangmu para Pandhawa ya nggih Duryudana Duryudana. Kula ora kepengin gawe kagul wong tuwa kula. Kula ora kepengin gawe kagul kogelan penggali Kanjeng Ibu. Dinten samangke Koko Prabu Ndwarawati kula aturi nekseni negari Ngastina. Kula aturaken dhateng para Pandhawa Ngendra Prasta sajajanipun kula aturaken dhateng para Pandhawa. Yayi, para jawata ning sami tunggal rata kaneng ngroking Ndwarawati dados paseksen lho Yayi. Dayang pak pong bubolong kali codeh sama singgawi. Angger Duryudana syukur namun kita wis legawa bakal marekake negara Ngastina kelawan Ngendra Prasta sak jajane marang panguasaning para Pandhawa. Kang mangkono bakal tinuwak perang gedhe Bratayuda ora bakal lakon mergo kita wis legawa marekake negara marang para Pandhawa wis nggih. Karya Basuki padha sawet jagong ingkang padha rukun ingkang padha tentrem ulun kontur makayangan ya nggih. Manaipun ngroko Ndwarawati tanpa pepindhan. Mbok menawi mboten namung kula, Yayi, sedaya para priyagung pinisepuh ing sami lenggah pun madaring datul ya menika. Sedaya sami nguncupaken asta, ngunjuk syukur kersaning Gusti dene Paduka Yayi Prabu sampun kepareng legawa. Marengaken negari Ngendra Prasta Ngastina sak jajaripun dumateng panguwasipun para Pandhawa. Ing mekaten supados saged katandha buktinipun, monggo kula aturi anampi wujuding nawala pikekah perjanjian badhe kula aturaken dhateng para Pandhawa Yayi. Sampeyan ngomong riwun. Sampeyan kandha piye? Kula balik ke negara Ngastina lan Ngendra Prasta munggu ngelegani penggalihe Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu wis ora ana, dewane wis do minggat. Ngastina Ngendra Prasta bali panguwasaning para Pandhawa nes glinding ndase Duryudana. Duryudana. Ratu kok mencla-mencla guneme piye? Kaya banyu tumumpang godhong senthik. Ingin sekawit kowe menehake Ngendra Prasta Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Lah kok bareng dewane wis ora ana. Ibumu Gendari wis ora ana, kowe nawala pikukuh mbok suwek-suwek mbok sebar ning Gatulaya. Malah ucapmu ingkang larang dhewe nganti kewetu jroning pangendikaning Putu Prabu Ngastina. Yen Ngastina bali marang panguwasaning para Pandhawa yen tos glundung sirahe Duryudana. Nggih Putu, aku nekseni Duryudana. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu mugi kajabela pangandika paduka ing kados mekaten menika. Ngantos Sang Watara Siwara Bisma paring dawuh bilih dados paseksen ngendikanipun anak Prabu Duryudana. Oh, Nger. Panjenengan preso piyambak? Bilih Sang Watara Siwara Bisma menika setunggiling pandhita ing dening nate klepetan ing dedosan.
menawi sampun purun ngupata jagat nika tertentu badhe mudane niku patanipun Sang Mahapurusi Wara Bisma. Menapa inggih badhe kelampah mekaten bencangipun, Nger? Kula ora bakal wedi karo sumpahe sapa-sapa. Pun dadi anteping Duryudana. Wis dadi anteping Duryudana baline Ngastina lan Kendraprasta. Ya wis glundung sirahe Duryudana. Kula wis ngathang-athang dadi Bathang Ngastina Ngamarta Mangkukup. Kula ora bakal wel. Yayi. Menawi tetep mekaten sampun boten sagedipun selaki Bratayuda Jaya Binangun tartemtu badhe dados rupak wani jembar wani. Padangane wani, petengane apa meneh? Kurawa, Kurawa sandi ingkang sekawin nggih raja nganti wedi kangeran. Yo yo yo. Yo Kresna ayo Kresna ayo. Aja digawe mata nggih. Mateni Kresna. Cekeli, ayo. Mudah jeneng aku. Hei, konco, jangan diucul, jangan diucul. Kroyok, kroyok, bondo tangane gerincung sikile. Tugel gulune. Ora peduli dutaning Pandhawa. Iki sing gawe dadaning pasulayan. Eh, kanca aja nganti ucul, sikile cekeli, sikile tangane cekeli. Ayo bos, sikep bae, sikep bae. Nganti persasat wis ora katon nata Ndrawati Kinarya Sangya Prawadya Bala Ngastina. Ing wis nampi dawuhipun Reki Anapatih Harya Sengkuni. Miwadatan kantun sangganing para satra Kurawa. Ugi ngroyok marang nata Ndrawati parandening mangke sanata Prabu Sri Bathara Kresna mung kendelan kemawon. Semu mesem ing Wardaya. Nalika semanten ana kalodhangan astaning nata Ndrawati srakatan anyenggol bidhoring Kyai Kesawa. Dupi singgol bidhoring Kyai Kesawa satemah mekar saraning nata Ndrawati sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat geger Sangya Kurawa. Culika kowe wani mrawasa dutaning para Pandhawa apa mbok anggap Ratu Ndrawati wong loro saudon telu saurupan yen wis kaya ngene sapa sing arep menggak Ratu Ndrawati ayo maju bareng tak idak mudhar bareng Kurawa ha Ah!
Gendari. Gendari, kula wonten maring adawuh Kakang Adipati. Lah kok geger? Iki suarane ngopo? Iki ora mangsa rendeng to. Iki ora udu suarane udan to, Gendari. Nggih, sanes. Lah apa suarane ngopo kok ndatu loyo geger, ngalun-alun doting brengok. Gendari, iki eneng apa? Tuntunen aku tak metu ning alun-alun. Kowe weruh kahanan alun-alun kowe crita karo aku, Gendari. Negaraku kena ngopo iki, Gendari? Ucap kata itu nalika semanten Sang Adipati Dastarastra ngungun ning galih mawurahan surak gumuruh madani ngalun-alun negari Ngastina. Nalika semanten sigra dawuh kalian Kang Garwa Dewi Gendari kinen niti periksa dhateng kawontenan Praja Ngastina. Sigra melipir lumampah anut pinggiring beteng. Nalika semanten Wadyabala kawula Ngastina ingkang wis ngesuk madyaning beteng saya rusuh banget suing para Kurawa miyapara kawula satemah beteng ambruk dawaing beteng ngembruki Sang Adipati Dastarastra miwah Dewi Gendari loyah nayobas para titi mongso kaya wis telas tulising Adipati Dastarastra pecah sedo kembrukan beteng ditak-itak dening para sata Kurawa. Kowe kok malah mandek mangu iki ngopo, Ndari? Pun sewu, saking kataing tiyang Kakang Adipati anggen kula lumampah urip pinggiring beteng. Yo, ya wis sakaremu. Sakaremu. Waton tekan gone, Ndari. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo Kakang Adipati, ayo aku tak pengen weruh swasana iki ana apa. Mengko yen wis kowe weruh kowe crita karo aku apa kedadeane ana negara Mesir iki, Ndari. Mawut kawula Ngastina prajurite padha salam tunjang rebut dujung. Kurawa ndelik ora wani karo aku. Bareng tak pikir-pikir sing dadi tok sumbering perkara. Ora liya mung negara Ngastina dadi rebutaning Pandhawa lan Kurawa. Aja nganti dadi dardah ingkang bakal gawe kurban pirang-pirang menungsa sing ora salah. Wah, ladala untale negara Ngastina. Ladala aja, Ger, aja, Ger. Wah, sabar, Kresna. Wah.
Tata Pandhawa Tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Misikan Magulingan Limo Kosek ya, ala perkencong waru doyong, pak pong, buk bolong kali cede, sama singgawe. Kresno, kita aja banjur ngawu, gawar ngawur. Ngesti nangke ngerang ngerti apa-apa. Wujuding negara mbok lupotakar, mbok untal aja yang kira aja. Pancen wis pinesti kok dating Wang Mahanasa, mematekaning Duryudana pancen kudu kaya mengkono. Ulo ngerti sejatine. Nalika Duryudana ngandhakake yen to negara Ngendraprasta sak jajan lan negara Ngastina bali marang panguwasaning Pandhawa tumuli urun kondur marang Kayiwangan sayekti ulun mboya kondur nanging niti priksa kadohan nelakon ing dumadi negara Ngastina. Lah ora lidak ujaring wong daplok. Duryudana blendra-blendre gunemane kaya banyu tumumpang godhong sintik. Maune menehake negara bareng ulun wis ora ana negara ora diwenehake cukeng atine Duryudana. Mula pancen wis kinudhat dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ingkang wis nulis marang buku dok sak jarating ilmu taha ya ingkang sinebat buku citapsara. Pancen Bratayuda kudu dadi nggih, Bratayuda kudu dadi. Lah nek Ngastina tak untal sing dadi jalaran Bratayuda apa coba? Aku tak takon. Ora bakal lakon Bratayuda dumadi. Mongko Bratayuda kuwi perang-perang suci. Kuwi perang suci, perang luaring punake sapa sing ngilih bakal ngulihake sing utang bakal nyaur. Luaring janji sarta sumpah ana madaning Bratayuda. Lah nek nganti Ngastina tak untal, Ngastina ora ana Bratayuda ora kelakon tegese angkara murka kuwi bakal tumangkal ana ing jagat. Mula rajuten, Ger, rajuten ngamurkan kita. Kresna doyong. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumiteran neng asto kang kumiteran neng asto oh sepinten kalpatan kulo kulon nyuwun pangapunten bu kulon ya ora dadi ngopo kulon lah bisa iso nompo bukan dadi kang dadi niat kita tuh nalika semono nalika kita isih wujud buta. Wateking buta kuwi pancen betah buteng aniyaya. Mula ora jeneng mokal, pepuntaning tekad kita bakal nguntal negara Ngastina kuwi pancen ulun wis bisa nampa, nanging aja mbok lakoni inggih ulun. Bratayuda Jaya Pinangan ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lakon merga Duryudana pancen mukui negara Ngastina. Malah wis sumpah marang jagat saisine, bali ning Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa kudu ditotohi tugeling guluning si Duryudana. Ah, dah. Iki pancen dadi pratandha lamun kodrating jagat, kodrating para dewa ingkang mesti nulis ana ing buku citapsara ora bakal bisa diselaki meneh. Kudu kelakon Kresna, inggih ngestaken dawuh. Kita bali marang negara Wirata. Pandhawa kinen tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Merga ora suwe meneh bakal kawiwitan perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Inggih ngestaken dawuh. Ulun kondur makaya Kanjeng Kyai. Inggih sembah kula ing ndiraken Jengkar Paduka Hyang Adipu kula. Ya, ya Kresna ya.
boten pangling paman Sengkuni. Burisrawa nggih, anakku tak goleki nang ndi-ndi. Lah kok ketemune kuwi nang kene nggih. Delok swasana negara Ngastina. Sampun geger mboten kanten-kantenan. Kowe tak omongi ya, Duk, Burisrawa. Sing tok gala-gala, sing tok gadang-gadang wit biyen tekan saiki, wektu dina iki bakal kelakon. Lho, nuwun. Nggonmu duwe rasa sengit gething keburu sengit marang menungsa Ndwarawati ya kuwi wong garba ruju kang aran Setyaki. Sawangen to. Ngestina geger kaya ngono kok dheweke gedhangkrang sila tumpang ning dhuwur kereta. Apa anggepe iki papan leluhure apa piye? Apa anggepe iki nggone nenek moyange apa piye? Kudune Setyaki kuwi ngerti tata krama. Lah kok tanpa mudhun, tanpa nganggo tata krama. Gedhangkrang tunggu kereta mongko sila tumpang sikile edhek kaya anggepe wong sing wis ampuh-ampuh. Kowe iso mateni Setyaki padha karo nyuda kekuataning para Pandhawa. Tegese wis dharma, sarta wis ngaturake dharma bektimu marang para Pandhawa, Burisrawa. Wah, edan. Oh, bungkik. Jarene ora menyang kok. Kowe gedhangkrang ning dhuwur kereta, ora ngerti tata krama. Eh, bungkik ketemu karo aku kowe, ha. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong runanggana magawe gelar ira wangwang ong Kakang Burisrawa. Ya. Saya tuwa rambutmu wis werna loro. Ning arepa cilik awakmu ketok ototmu le kenceng ngarencang kaya kenteng rumambating gegaleng. Slamet ki. Slamet Kakang Burisrawa. Syukur waras to. Yo waras. Kuwi gatine apa kowe mrepeki harus Setyaki? Ojo kaduk ati kajron penompom. Setyaki ana mbaran. Prabdakono ing papan kene mergo aku didhawuhi dening Paman Sengkuni, jarine kowe ngusiri Koko Prabu Ndarawati. Yo pancen mengkono. Lah, kalodhangan iki tak gunake gandeng aku supaya ora ketemu karo kowe. Saiki sak pejagong karo kowe, aku tak takon karo kowe, kowe isih seneng dem-deman ora? Kakang Burisrawa, apa? Aku wis suwe ninggalke tata cara sing kaya mengkono lan pekareman sing kaya mengkono. Aku wis suwe ora nate umben-umbenan waragang. Wah, sok suci kowe. Wis sok dadi wong apik kowe mbiyen ora kelingan jaman nom-nomane kowe srawung karo aku, anggere ketemu mesti urunan tuku anggur. Aku saiki kowe muni wis ninggalke pekareman kaya ngono, bubel. Ki opo? Gandeng wis pirang-pirang taun ora ketemu karo aku, saiki ayo kangen-kangenan. Kangen-kangenan piye? Aku nggawa sak botol. Ayo dumpe nang kene. Aku wis ora ngombe. Kowe ora saleman to. Iki sing botol cilik sik nggo anget-anget sik. Aku wis ora ngombe. Kowe ora sah gaya. Ayo wis, nek kowe gak miwiti aku sing miwiti. Aku sing miwiti, ora usah kuwatir. Nah. Wis, engko aku separo, kowe separo ya.
Ya iki engko kangen-kangenan bae kowe karo aku. Aku wis ora ngombe. Kuwi dadi laranganing agama. Wah, bel gedes. Sesuk nek temekaning pati aku bakal nyaurana ing kanane. Kanane alamate ngendi? Mbok rasa sok aing-aing ki. Yo, aku dhisik. Eh, sithik wae engko anget-anget. Yo, yo sithik wae. Ayo nglegani kadang tuwa. Ora kaya ngono ya sithik wae. Ayo dicekel botole. Yo, tak ombeke apa piye? Ora usah, aku wis ora. Ayo to. Yo. Sithik wae ning iki wae cukup ora tambah. Yo, tenan. Wah, isih kaya mbiyen kowe. Wah, gleleng tenan. Wah, ora owah kene. Yo. Ayo wis isih ora kuwi. Isih sithik yo antekke. Wah, kowe iki ya rada joko kok ndak antekke. Oh, sih, buang botole. Aku isih nggawa sijine sing botol dawa. Wis. Iki menggo srana nggon kunuruti sarta aja gawe gelaning kadang tuwa. Iki isine meng sithik kok. Ora apa-apa. Glo. Wis. Wah, iki tulisane kadar alkohol 80%. Kowe nambani gudik mari sak kali. Ayo tak buka yo. Ojo rasa. Ayo to. Ya tak bukae. Wah. Wah. Ha. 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 Ngopo panas. Wah nyegrak ning telak. Ayo gawes. Ki ayo to. Wis Kakang Burislawa. Ayo. Wis Kakang Burislawa ki. Aja gawe glaning atiku lho. Eh aseng gagaya lewa aja dhewe. Mandel ora. Kaya omonganmu wis gelayaran kaya gelayaran ndasmu. Aku ora mendem iki. Aku ora mabuk. Namung perkara botol semene aku ning kasatriyan iki nek ngenteke sakrat-sakran. Namung ngene aku durung krasa. Ayo to, Bil. Ayo to, Bil. Aku wis ora ngombe. Oh, cah jire kowe. Kowe iki cah jire. Awakmu cilik jire. Ora gelem ngentekke. Ayo apa dile. Kowe cah jire, cah klitik nek jare ngono. Ora ana papane mengkondange tok. Setyake sing opati Ndarawati. Digdaya endi? Digdaya endi? Digdaya kowe. Wis ora digdaya blas. Jak ngombe ra wani digdaya ngono apa? Kondangi kono apa aku tak tahu. Ayo dobe. Ayo dobe. Engko nawe dobe terus nyetel kaset Gubuk Asmara. Ben joget karo aku. Ayo dobe. Ayo to. Aja taun nek wong jile lho. Aja taun nek wong kowe wong ora wani. Ora wani gete. Ayo. Kake ngombe yo. Ngombe ya, sithik wae. Wah, Senopati Ndarawati wong jileh. Senopati Ndarawati wong lur saudan telu saurupan. Ora wani getih. Ngopo tekan kene gedangkrang ning dhuwur kreta? Dicak omben-omben karo turure tuwa wae, ora gelem ngidul. Kowe iki ngopo nek ora aji godhong catiake? Wah! Kuku karepe dhewe. Wong kaya ora ngerti-ngerti mabres dikopro botol sing aku bebuk. Ga. Ga. Bebetul-betul. Aku betul apa barang. Wah. Ki. Kowe ngeplok botol siraku iki salir perkara. Wis tak utahke wis rada enteng dasku ayo kaya apa aku sing mati nang kene Setyaki. Thank you.
Maring sukmo sinukmaya sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup Setyaki wonten dawuh. Lah kok bleduk mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Tak kira piranganing para wadyabala. Kawula ngestina ingkang sih padha wedi karo wujudanipun Kakang. Ning bareng dak titipriksa jebul Siadi. Iki mau kok katone perang tanding. Kasinggihan. Lho, mungsuhmu sapa? Kakang Durisrawa. Lah kok dadi kowe ninggal Krita Jaladara, mbok tinggal gelut karo Burisrawa? Ih, kula dipun warai. Kau Prabu kula badhe cumadung dawuh. Cumadung dawuh bab apa? Kabar kawusananipun. Anggen ngandika dipun utus dening para Pandhawa menawa dados buta pengawakaning Pandhawa. Kula nyuwun pawarta Bratayuda kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang Budidaya ngrimuk marang penggalih Yai Prabu Duryudana. Nanging tinemune Yai Prabu Duryudana kuwi suwijining nalindra ingkang wangkot, wangkal, ora kena didandani. Tegese, Yai Duryudana cukeng ngukuhi negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Mongko Pandhawa adreng, wis ora bakal iso diselaki meneh. Bratayuda dadi Setyaki. Bratayuda dados? Iya. Menawa kula dipun kepahangaken nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu, kowe arep njaluk apa? Benjang kula saged kapatah dados senopati. Terus menawi kula sampun dados senopati, mangsah kula sampun ngantos tiyang sanes. Sapa sing mbok ancam dadi mungsuhmu? Kakang Burisrawa. Boten lega raos sing manah kula menawi boten nuntasaken Kakang Burisrawa, Kakang Prabu. Ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramanira. Koko Prabu kok mesem menika. Sajaipun nyepelekaken aturipun Setyaki. Aku ora nyepeleke, ning kok kaya kowe iki pinter. Pinteripun? Kaya kowe wis weruh marang sapa tandingmu besok. Lho. Menapa Koko Prabu iki sampun ngertos? Setyaki, tandingmu sesuk ora bakal kelio. Ning kowe bakal mungsuh kakangmu Burisrawa. Estu menapa? Iya, tenan.
Koko Prabu saged ngendika mekaten menika dasaripun mawi menapa. Nalika ingsun nglakoni tapa nindraning Bali Makambang, niatku mung kepengin dipriksa marang kahananing jantraning Bratayuda. Pun kakang entuk wujuding ya kuwi jitapsara, kuwi wujuding buku. Kuwi wujuding redha. Ing kono wis tulis dening Sang Hyang Jagat Grinata, sapa besok ingkang bakal minangka senopati, mungsuhe sapa lan sing kalah sapa, sing menang sapa, aku wis ngerti. Ning kuwi meneng wae lho. Nggih. Ora kena kandha-kandha. Nek ora adiku sing tak tresnani ora bakal tak kandhani. Matur nuwun. Lajeng benjang menawi Koko Prabu sampun ngerto sedayanipun menika, kula kaliyan Kakang Burisra menika kula saged menang menapa kalah. Nek tak kandhani saiki kowe ora gelo? Mboten. Tenan? Mboten. Ya wis esuk wae. Ah. Kowe ngopo kok ngono kuwi? Kaya wong gelo wae. Sesuk wae tak kandhani. Mbok sakmenika. Wis to, ora usah ngeyel. Kambe ana panguwasaning pun Kakang kembar Baduka lajeng salajengipun Setyaki wonten dawuh. Yai Prabu Darma Kusuma paring dawuh kan pun Kakang. Supaya kondur kusuka negara Ngastina aja lali mampir ning panggombaan nganganti Kanjeng Bibi Kunti. Ingkang wiwit diutus sarta minangka dutaning para Pandhawa minglar saka negara Ngastina ora kersa kondur marang negara Wirata. Mriki mistaken dawuh. Manjing pahananing Rata disengkrek laku ning jaran Prapta ning panggombaan Sewawi Koko Prabu kula dereaken. Ayo Dimas Tresniwira. Ning pasewakan wonten saneng pertapan ingkang winastan pertapan Soko Rembe nadana wujuding pertapan kebawah keprintah negari Ngeko Cakra parandene Katingal Asri lamun dinulu kaperbawan ingkang lenggah madaning pertapan Soko Rembe mriku to warnane ingkang peparap Sang Resi Janadi pandhita buntas karo sithik paningal sabarang pangandikane dadi persasat gesangipun wis sak traju sak babak kalian para Jawata sedaya lampah tapa wis linakonan kejawi amung tapa wonten pucuking curiga ingkang dereng rinampan dening Sang Resi Janadi. Mila nadyan mapan wonten ing padusunan parandene katon kathah para santri manguyu jejanggan indung-indung luguntung ingkang samya suwita ngersani Sang Resi Janadi. Parandene mangke dereng wonten setunggal santri ingkang kepareng anyaket kejawi ingkang putra nenggih ingkang kekasih Bambang Rawan. Risa juga Sang Resi Janadi lenggah madaning pecrabaan datan mubah, datan musik kadya wonten ingkang ginebeng wonten sak lebeting penggalih kedadak sawanipun ingkang raka nenggih Resi Sagutra dumulat rawipun ingkang raka dadya gurawalane nggalih Sang Resi Janadi lho sigra ngacari lenggah ingkang raka Sang Penemban Sagutra dadya kumangru jering pangan dika Sang Resi Janadi ingkang dereng kababaring lisan Asritinane asewati
sukong sembah niring ulun kapurpo risang morbeng rat sahanane engkang om tuan kanang sihing dasi mawe uko sawekung sa kung meringgelan di Johan kanang mamujeng ngori jeng nayake ngrot Penemban Sarawu Paduka Kakang Penemban Sagutra ingkang rayipun Janadi ngaturaken pasegan panakrami Kakang Penemban Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Yayi Janadiya niring sambi kala praptaku ora nelan swiji apa mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kiraka Penemban Ya wis ora kurang kepenak nggonku prapta ana ing pertapan Sunya Rembe kene. Janadi ya mung kaget kang dadi penggalihku
bareng aku prapta ning pecrabakan pertapan. Ana ing soko rembing kang adat saben pendak-pendak pun Kakang Prapta ana ing pertapan akeh para cantrik manguyu jejanggan, indung-indung ulu guntung. Ingkang padha mangarsa marang ngersaning Yai Resi Janadi. Nanging ora kaya dina iki lha kok katon sepo sepi sepen. Malah nggonmu lenggah ana ing pecrabakan mung diadep dening anakmu si Rawan. Iki eneng apa Yai Resi? Yen to pancen pun Kakang dikeparengake midhangetake mara gage dawuh marang pun Kakang paringa dawuh. Aku ingkang bakal nganglungake jonggo nelingake karna mastuti dawuh pengendikaning Yai Resi Janadi. Kakang Pemban, Yai Resi piye? Sampun pinten-pinten dinten menika. Pengangen-angen kula wangsul dhateng lampahan ingkang sampun kelampah. Pinten-pinten warsa ingkang sampun kelampah. Nalika semanten kula ngemuti bilih sampun titi wanci. Kedah nyawisaken cadhong dahar dumateng Prabu Boko Nalindra ing Eka Cakra ingkang sampun sit pejah. Bingung raos sing manahipun ingkang rayi duk nalika semanten dumadakan wonten rawuhipun satunggiling putri ingkang nami Dewi Kunti kalian Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngambiyantu dhateng ing rayipun Janadi. Wekasan atmajanipun Dewi Kunti ingkang ngangka kalih ingkang nami Raden Bratasena kepareng purun kinarya lintu dados cadhong dhaharipun Prabu Boko. Inggih srana anggen kula nyaosaken cadhong dhaharipun Prabu Boko wujudipun Raden Bratasena dadi sarana Prabu Boko pejah mengsah Raden Bratasena. Nalika semanten kula sampun kelajeng matur dhateng ngersanipun Dewi Kunti miwah putra putranipun sedaya inggih menika para Pandhawa. Bilih benjang menawi para Pandhawa gadah damel kula ingkang sagah notohaken jiwa raganipun Resi Janadi kinarya tabuk tawuring perang para Pandhawa anggenipun sakmangke badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Mongko miturut pangandikaning para Jawata menawi to para Pandhawa saged pados tiyang utawi jalma limrah ingkang kesdu sarta lair batin ikhlas kinarya tabuk tawuring perang madaning Bratayuda menika dados sarana kemenanganing para Pandhawa. Kakang Resi, tumunten manah kula wangsul dhateng lampahan ingkang sampun kepengker. Gesang kula sampun tinambak dening Dewi Kunti lan para Pandhawa. Upami mboten wonten pambiyantunipun Raden Bratasena duk nalika semanten, kula kinten mboten ketang kula menapa anak kula pun rawan sampun pejah pinten-pinten warsa ingkang sampun kepengker. Nanging awit saking pambiyantunipun para Pandhawa saengga dinten sakmangke kula warga ing soko rembe mriki tasih kanthi ngajangkep. Mila pangraos kula kadidene keputangan budi. Tumunten sakmangke kula gadah niat menapa ing sampun kula aturaken dening Dewi Kunti lan saat majanipun sedaya dinten sakmangke badhe kula lunasi Kakang Penemban Sagutra. Ing Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendinggone. Ladala Yai Resi Janadi jebul apa ingkang rinantam jroning penggalihing pun Kakang tanpa beda kelawan ingkang mbok lakoni. Aku uga ngelingi duk nalika aku durung ngatut kelawan ya kuwi garwaku Yai Endang Ratri wis mataun-taun nggon urip kelawan garwaku ewadene garwaku ora gelem ngladeni sak tataning priya lan wanita tegese ora gelem ngladeni marang pun Kakang carane wong bebojoan ora gelem nampa sih tresnaning pun Kakang. Tumuli awit saka pambiyantuning Raden Permadi ya uga klebu putraning Dewi Kunti wekasan inggo seprene aku iso runtut atut sih sinian kelawan garwaku Yai Endang Ratri. Nalika semono aku gawa matur marang ngersaning Dewi Kunti yen to besok yen to Pandhawa bakal duwe gawe gedhe ingkang sinebut Bratayuda. Resi Sagutra saged dadi tabuk tawuring abang. Mula kang sangka kuwi Yai Resi. Yai Resi Janadi apa kang genebeng ana ing penggaling Yai Resi wis jumbuh lan wis matuk kalan penggalihipun Kakang.
apa kira-kira Siadi wis samapta ing dadi sawiga ing diri bakal ngaturake jiwa ragane awake dhewe marang ngersaning para Pandhawa upama ta wis madhep mantep besok ngenteni apa. Ayo Nyayi tak derekake sowan ning negara Wirata masrahake jiwa raga marang para Pandhawa kinarya tabuk tawur kemenangan ing para Pandhawa nune bakal ngadani perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun Nyayi Resi Janadi. Bambang Arawan, lah kok dadi malah kowe banjur ngangsek nggon musuhan ana ning ngersaning wong tuwa katon kembang-kembang ana ning pojoking netramu yen to mbok kedhepake bakal dalewer wujuding loh tegese kowe nangis apa sing mbok tangisi nggir cah Bagus bapa anggen kula suwita dhateng ngersanipun bapa tuwin kula ginula wentah ngantos semanten agengipun menika anggih saking panggula wentah paduka bapa Resi Janadi. Kula ugi tumuli kemutan dhateng menapa ing sampun paduka cariyosaken. Bapa jebul sareng kula manah-manah sareng kula petang mawi nalaring keng ganep. Kula gelar tuwin kula gulung ing keputangan budi kalian para Pandhawa menika mboten namung bapa Resi Janadi nanging klebet Bambang Rawan ugi keputangan budi kalian para Pandhawa krana Pandhawa ingkang sabet milujengaken dhateng sugeng paduka bapa Resi Janadi. Mila kepareng boten kepareng dinten sak mangke bapa mlemban mugia suka lelaning penggalih paduka bapa Resi Janadi. Kula ugi boten badhe kantun. Kula badhe nderek pasrah jiwa raga dhateng para Pandhawa kinarya tabuk tawuring peperangan ing para Pandhawa mbinjang bapa mlemban. Rawan, kowe iki bocah kowe isih enom yo nggir. Yen pun bapa kuwi wis kladuk yuswa, aku wis tuwa. Mongko wong urip ana ing alam padhang ngono yen to wis ngancik tataraning tembung tuwa mono apa ingkang dinteni kejaba amung tekaning pati. Besok ngenteni apa saiki ngenteni apa? Malah luwih mulya patining Resi Janadi wong atuwamu yen to ndak pasrahke kinarya nglunasi utangku nalika urip ana ing alam padhang. Ngerti ya yo nggir. Yen to ngantipun bapa tekaning pati mongko durung iso lunas utangku nggon urip ana ing alam padhang. Sayekti gonku bakal ngambah kaswargan mesti bakal angel nggone pun bapa gayuh nang yen to utangku wis bisa lunas tegese aku wis bisa netepi marang sumpahku marang para Pandhawa bakal mengolawangi kaswargan tumrap bapakmu. Bapakmu mati kowe ora kok kepengin ninggal kelawan anak lanang nanging pengin gayuh urip ingkang luwih mulya tinimbang urip ana ing jagat. Mila ingkang saking menika kula mboten saged kantun bapa mremban. Kula tetep badhe nderek paduka. Dasarmu apa kowe karep melu karo wong tuamu? Krana sampun boten wonten ginanipun. Kula gesang wonten ing alam padhang menawi boten sumanding kalian paduka bapa Resi Janadi. Langkung-langkung paduka paring dawuh. Bila ingkang keputangan budi menika kula warga Sukorembi, tegesipun kula ugi nderek keputangan budi. Nadya nalika semanten kula tasih halit kula capet-capet tasih kemutan lelampan menika. Nalika semanten kula dereng saged ngulir budi ngasah kadiwasen nanging ceceking batosipun Bambang Rawan tanpa beda kalian penggalih paduka sampun gumana musik wonten ing manahipun Bambang Rawan binjang kula ugi sagah dados tabuk tawuring keperanganing para Pandhawa menawi napaki perang ageng Bratayuda bapa Resi Janadi. Bambang Rawan syukur nggir, syukur yen to kowe duwe niat ingkang kaya mengkono. Ya senadyan sak temene ginadang-gadang ana ing penggalih ing wong tuamu, bisa kowe nyambung sejarah ing wong tuwa. Nanging tekad lan niat ing mengkono mau uga ora ala tegese bakal njunjung marang derajat ing wong tuwa. Yen to pancen wis ikhlas lahir lan batinmu, Rawan, ayo dina iki budhal lumarap ning negara Wirata pasrah kelawan para Pandhawa. Minangka dadi tabuk tawuring ngaprang para Pandhawa ngene bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kakang Resi Sabutra ana dawuh mopo Yayi Janadi?
menawi dipun keparengaken anakku lho ugi badhe nderek yen to wis dadi niate anakmu sarta wis diparingi palilah saka Yayi Janati olopo yen to dadi ganeping tabuk tawuring para Pandhawa nggone bakal napaki Bratayuda ayungkir budhal dina iki suwawi bapa kula dherekaken Kakang Resi Sagutra monggo bidhal dinten menika ayo gayuh kamukswan sejati sarana para Pandhawa ingkang dadi lantaran prapteng negara Wirata Yayi Resi Janati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo anakku wong gagah, anakku wong jentara, Bathara Kala. Ana dawuh apa, Biyung? Miji karo anakmu Bathara Kala. Lan kabeh wae para prajurit perjineman, berkasaan jim setan priprayangane lilu banas pati klengklek balung atandak wadya bala dandang mangore. Wonten dawuh Sang Pandya Bathari. Wonten dawuh Pandya Bathari. Wonten dawuh Pandya Bathari, wonten dawuh Pandya Bathari. Nenengi malaningan dawuh Pandya Bathari. Mitni naneng piyuwanipun mana manyuk bolo pengajaan. Ora tak wiji mboko swiji. Nggih, nggih. Lanjeng. Kowe tak kandhani ya Kala. Iya. Yen ta wektu dina iku wis bakal tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Perang ing antaraning Kurawa lan Pandhawa. Mengko dina samengko
Ora suwe meneh bakal ana banjir getih ingkang dumadi ana ing Tegal Guru Kasitra. Iki dadi kabar sing apik sing becik tumraping para berkasan tumraping para jin setan. Bakale bakal duwe pangan sing nganti turah-turah. Ya kuwi bangkon ning para Sata Kurawa. Lan bangkene ning para senopati, senopati sing belani marang para Kurawa kuwi dadi panganing para jin setan baju barat. Oh ora dalah. Yen ngono aku bakal warek selawase urip. Oh ora dalah. Oh. Menika kabar ingkang sanget damel remen Pandya Bedhari. Wah ha ha. Dadosaken bubuh raos ing manahipun iki kabdi. Dadosaken remen raos ing manah kula Pandya Bedhari. Dadosaken remen raos ing manah kula Pandya Bedhari. Nanyaken mungah ingkang tanpa mepinan. Mboten murung mangke para Kurawa menawi sampun tekaning mati tumuli tatur panganipun para jin-jin periprayangan. Banding raon saking nyeker ngombe getih lan tumuk mangandhakipun para Sata Kurawa. Iya pancen mengkono. Lan kala kowe tak kandhani. Yo. Wektu dina iki aku nampa pesambating Duryudana. Yen tak kowe karo aku kudu mbantu marang para Kurawa. Sartane dina samengko nggege mangsa nglak wanci. Tegese piye? Ora sakantene timapaing perang gedhe. Kowe nderekke laku jantrane ibumu Pandya Bathari Durga nyaketi negara Wirata. Gawe pantening para Pandhawa sadurunge Pandhawa napaki perang gedhe Bratayuda. Oh, ora dalah. Ya to yen pancen kaya mengkono aku mengestu padha dawing Pandya Bathari Durga ya Kanjeng Permoni. Budhale kowe karo aku besok apa? Ora ketang sambung obrol cara ning tamangkat dina iki Jaramaya ketapno para wadyabala nyaketi laladan Tegal Guru Kasetra. Inggih, ngestaken dawuh. Hayo, Ibu Bathari tak derekake. Ayo kala ngamban dirgantara budhal karo ibumu Pandya Bathari Durga. Iya, Kanjeng Ibu. Kadipateneng panggumbakan. Sinten ing lenggah madaning pendaping kadipateneng panggumbakan menika to warnane. Nenggih Sang Dewi Kunti Kalibrata ya Sang Prita. Hanggung nelongso ing penggalih krana mrihatosaken dhateng kawontenanipun para putra. Anggenipun badhe nyabrang perang ageng winastan Baratayuda Jaya Binangun. Mula ing batu sanggung nutuh diri Sang Dewi Kunti Kalibrata. Tanana ingkang pinindeng tuwin tanana ingkang dipun ajeng-ajeng kejawi gumana musik wonten penggalipun Sang Prita
nang Gesang Basukarna ingkang tetela atmajaning Dewi Kunti ingkang sakmangke nedya mengsah kalian para Pandhawa. Nalika semanten dupi sawetawis kendel dadak sakleng mangke katingal gumriting rodha kereta dadya kagiyating gali sang Dewi Kunti sigra maspaosaken sak jawining pendhapi kaya ngapa kagiyat penggaling sang prita mulat ingkang mandhap saking kereta nenggih sang Basukarna ngelanjelih kepati sang Dewi Kunti tali brotama pak awing keng putra nalindring awongko anakku Karno gelar pandan mun sara non lere kekonang surem sara tetan padang om ngendi persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna nalika punibu prapta ing negara Ngastina minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa sayekti tanana ing kendhak pindeng kejaba amung kowe Karna anakku sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Kanjeng Ibu. Wiwit kula nerakaken wonten marcapada dening Kanjeng Ibu Kunti kula dereng nate ngaturaken bekti dhateng sawijining putri ingkang sampun anggembol dhateng ingkang putra pun Karna nembe sak menika wonten kalodhangan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Ibu Kunti tali broto tak tompo Basukarna anakku ora liwat pangestuning pun ibu tampanana inggih sangat anggen kalih dadosaken jimat paripe. Wektu dina iki gandheng wis katon sarta wis kaleksanan nggonipun ibu kepengin adu arep kelawan sira kula Basukarna. Sayekti kaya ngapa to rasaning swijining ibu ingkang metung bakal lumadi perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Karna mula gandheng samengko sira kula atmajaku wis prapta ning ngarsaning pun ibu marata gage supaya lega atining wong tuwa
Sira Atmaja kukula Basukarna. Pun ibu barak bakal nyuwun periksa. Pun ibu bakal takon kelawan sira kulup. Ih, babakan nopo? Muralium besok tumapaing perang gede Bratayuda. Karno anakku melu sapa ngger moro gage prasojo kelawan aku karno. Ih, malam-malam nopo? Menapa sekinten pandanganipun Kanjeng Ibu menika wigati? Anggen paduka paring dawuh supados rikenggan menika kula kedah munjuk atur ingkang putra Basukarna benjang labuh dhateng sinten? Mestine wae wigati dasaripun yen to sira kuluk mbelani marang Duryudana lan Kurawane. Sayekti sira kuluk Basukarna bakal mentolo mateni kelawan adi-adimu Pandhawa. Jernyatane kaya adi-adimu kabeh. Nun sewu. Samenika sarang paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Pandhawa menika kadang kula. Lelampahanipun ingkang sakmangke dadosipun kados mekaten menika kula nyuwun pangapunten menika lepatipun sinten? Menika lepatipun sinten? Menawi Kanjeng Ibu dok nalika semanten menika mboten ambuca dhateng ing putra pun Karna, kula kinten lelampahan ingkang lumados wonten ing alam Padang menika mboten kados mekaten kelampahanipun. Tertentu kula saged srawung kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging manipun Basukarna wit brol saking guwa garbanipun Kanjeng Ibu kakendhangaken wonten ing Bengawan Gangga. Satemah kula kedah pisah lan kadang-kadang kula para Pandhawa tumunten kula dipun muktekaken dening kadang kula pun Nyai Duryudana. Sakmenika kula badhe nyuwun priksa. Laman ingkang mretipun kados mekaten menika kula nyuwun sewu tok sumbering perkawis menika saking Karna menapa saking paduka Kanjeng Ibu. Karna. Pancen bener kuwi kabeh luputing pun ibu. Nanging sira aja matur kaya mengkono. Jernyatane sira anakku Basukarna ora ngerti marang pepeteng kang dumadi ning Praja Mandura. Nganti pun ibu kudu mentolo ngendhangake kelawan sira kulup Atmajaku Basukarna. Nanging pun ibu mung kepengin midhangetake ature anakku Karna marang ibumu Dewi Kunti. Ngger, supaya lega ati ning wong tuwa. Besok Bratayuda sira kulup melu menyang ngendi Karna? Nggih. Nyuwun pangapunten. Menawi Kanjeng Ibu mboten paring dawuh lan mboten saged paring pangandikan dhateng ing putra pun Basukarna, kula ingkang badhe matur ngersa paduka Kanjeng Ibu. Kula ingkang badhe matur ngersa paduka Kanjeng Ibu. Nun sewu Ibu. Menawi Kanjeng Ibu maring dawuh Karna, sesok kowe Bratayuda melu ngendi? Blakotang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi. Nun sewu. Benjang Bratayuda menika kula mboten saged kempal kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Sampun katetepaken wonten jiwanipun Basukarna, kula badhe mbelani dhateng Yai Prabu Duryudana. Nyena patening para Sata Kurawa mangrurah mengsah kadang-kadang kula piyambak para Pandhawa Kanjeng Ibu. Dewa Arkudara Arjuna lan kowe kembar kaya ngene iki rasaning pun ibu abot-abote sewijining ibu nganti kemenangan muju ning Bratayuda wae tak jaluk-jaluke karo dulurmu tuwa nanging tinemune wangkot dulurmu tuwa ya kuwi anakku Basukarna mesti tetepake bakal milaning para Sata Kurawa. Untadewa Arkudara Janaka kembar. Matimu besok bakal saka tanganing sedulurmu dhewe ya kuwi anakku Karna Pandhawa. Sewu. Samun ngantos namung semanten penggalipun Kanjeng Ibu. Anggenipun angun ceki dhateng aturipun ingkang putra pun Karna. Lire piye? Moro gage matura marang ibumu, Ibu. Anggen kula tansah gegeki
Kula menika benjang Bratayuda nderek pundi sampun laturaken kula Bratayuda menika nyenopateni dhateng kadang-kadang kula para Kurawa. Menika menawi dipun onceki dhateng tembungipun Karna menika ateges anggen kula ngetingalaken tresna kula dhateng para kadang-kadang kula para Pandhawa. Ibu. Nyai Duryudana menika mboten badhe wantun mangsah wonten ing peperangan menawi mboten saking pangajakipun Basukarna. Mila pendak dinten kula tansah ngajak-ajak Yayi Prabu Duryudana menika supados wantun majeng wonten ing Bratayuda pamrih kula. Angkara murkanipun Yayi Prabu Duryudana menika mboten saged sirna menawi mboten sareng kalian ingkang anyandang tegesipun. Angkara murkanipun Yayi Prabu Duryudana menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kalian ingkang anyandang. Anggen kula badhe ngetingalaken tresna kula dhateng para kadang-kadang kula para Pandhawa menika mugi kanjengipun dados paseksen. Benjang Bratayuda menika ingkang pejah sanes Pandhawa nanging Karna ingkang kedah tombok jiwa raga kula kangge kemenanganipun para Pandhawa Kanjeng Ibu. Wonten menapa Bibi? Anakku nggir sinuwun Prabu Ndarawati. Sawetara kadang mung ngawongga sowan ngaturke bekti kelawan bibimu. Nenging tinemune wangkot penggali adimu ing ngawongga. Besok Bratayuda anakku Karna tetembelane marang para Kurawa inggih kula sampun martos. Lan samangke sampun ngantosan dadosaken getun penggali paduka Kanjeng Bibi. Nampi pitungkasipun para kadang-kadang kula para Pandhawa monggo to sakmenika penggali ingkang langkung sekeca kemawon. Kula kinten panjenenganipun Kanjeng Bibi sampun sawet awis nilar dhateng negari Wirata. Monggo Bibi, kula dherekaken kondur wonten negari Wirata. Dipun antu-antu dhateng para putra paduka Pandhawa. Sinuwun Ndarawati Kaki Prabu ayo yen to pancen mengkono. Wene ana wektu aku tak pamit kelawan adiku ya kuwi Yayi Yama Widura babakan perkawis paman Yama Widura sampun ngantos Kanjeng Bibi mangke ndedawa wekdal sami kula dherekaken kundur wonten negari Wirata. Iya iya nggih ayo tak tutke nggih Kaki Prabu Ndarawati. Yeah.
marana semobang pangaruna atinetraning uga rapuh sadaning kukila ring kanikara saketen ong kene dungane engkung lir pusing pine panto om om bebetoking ayam wono mrak mangwuking agakan om om ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro putu persasat kaya kenteri silih ming palwa gabusku mambanging sila Kresna sila putu nalika dinuta dening putu putuku Pandhawa supaya njabel negara Ngastina ora kita ngamung sak sigar semangka lan kindra prasta sak jajane marata kagem putu Prabu Ndarawati matur marang Hyang Wing Wirata munggo kepiye kabul kawusanane Oko Prabu sampun boten saronto ing manah daya-daya kula ngawuni ngani kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun dumugi wonten ing Praja Ngastina Kresna kakangku kagi paringa pangandikan Koko Prabu kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu iya Kanjeng Hyang Yai Prabu Darma Kusuma Werkudara apa dene Janaka nyuwun pangapunten sawetawis kula sampun mratu wonten negari Ngastina menapa ing Kanjeng Hyang dawuhaken sedaya sampun kula aturaken kejawi saking menika kula ugi sampun ngaturaken wujudipun nawala perjanjian anggenipun para Pandhawa sampun kelampah nglampahi paukuman 13 warsa laminipun parandening mangke Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana anggenipun wangkut angekahi negari Ngastina sak jajanipun samangke sampun boten saged dipun selaki malih dinten sak mangke Yai Prabu Duryudana cukeng anggenipun kain negari Ngastina mongko Pandhawa adreng ateges kodrating jagat sampun boten sagedipun busak malih Bratayuda dados Kanjeng Hyang sorating pandam sumulo hamadangi truning pasarean ngenangi matono katon katon remu-remu kalingan ngerengeng sang dia manah engkung sumungkem kuling bila jagat dewa Bathara ya dayan pancen kaya mengkono pancen wis diniati dening putuku Ngastina ndak jaluk Pandhawa aja kendho rasane ayo dina samengko dadi pamecut gane bakal bingkas angkara murka inggih Kanjeng Hyang namung semanten kula badhe munjo atur samangke badhe tumampahing perang ageng menika Pandhawa kedah saged madosaken wujudipun tabuk tawuring aprang lho tabuk tawuring aprang kita tegese piye kinarya srana kemenanganing para Pandhawa kedah wonten satunggiling jalma wantah tegesipun titah wantah titahing Bathara ingkang kelasaken pejah gesangipun kinarya tombok dateng para Pandhawa Kanjeng Hyang lho lah terus sapa sing saguh dadi tabuk tawuring aprang Kresna Alin grombek marwa sing sang
katri kumulong mangrempaing wadya wiladala. Ana wujuding brahmana loro cacahe ingkang munggah ana ing stinggil negaring Wirata. Iki sapa? Nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula. Kula pun Resi Janadi. Menika kadang kula sepuh inggih kula pun Resi Sagutra. Wonten ingkang wonten wingking menika anak kula pun Bambang Arawan. Apa wigatine teka kowe sowan mongko tanpa timbalan? Kula menika saking pertapan Soko Rembe. Tebih purukipun saking negari Wirata. Sinuwun ngemuti. Anggen kula gesang menika sampun keputangan budi kalian para punden kula Pandhawa duk nalika kepunden kula Pandhawa mesanggrah wonten ing pertapan Soko Rembe saged amunah satrumurka inggih menika pun Prabu Boko. Nalika semanten gesangipun ing abdi pun Resi Janadi sak kula warga dipun wilujengaken dening para Pandhawa tanipun Raden Werkudara. Mila dinten sak mangke kinarya srana nglunasi dhateng piutang kula, jiwa raga kula kula pasraken dhateng para Pandhawa kinarya tabuk tawuring aprang. Anggenipun para Pandhawa badhe nglampahi perang ageng Bratayuda diwaji. Weladal. Resi Janadi ya, lah Resi Sagutra. Tan prabeda kados aturipun rayi kula pun Janadi, kula rumiyin nate nggadahi semah naminipun pun Nendang Ratri. Iwit kula daup kalian semah kula mboten nate atut runtut nanging saking pangreka dayanipun Raden Permadi duk nalika semanten. Wekasan anggen kula mangun bebaran kalian semah kula saged atut runtut sih siniat. Mila lajeng kula ngupata benjang menawi para Pandhawa gadah damel tumapaing perang ageng Bratayuda, kula sagah kenarya tabuk tawuring aprang kenarya kamenanganing para Pandhawa sinuwun Wirata. Weladal. Jagat Dewa Bathara, Punta Dewa. Kula wonten paring ngadhawuh Kanjeng Hyang. Ora usah dadak ketayalan Pandhawa golek menungsa sing saguh lahir batin dadi tumbal wadal bakal tumapaing perang gedhe. Iki Resi Janadi, Resi Sagutra lan Bambang Rawan saguh nyorohake pati uripe kinarya nyaurutang budi lan para Pandhawa duk nalika dibelani dening para Pandhawa. Inggih. Namung derek kersa maduka Kanjeng Hyang Kaki Prabu Ndarawati. Inggih. Resi Janadi, Resi Sagutra, Bambang Rawan. Yen to pancen wis madhep mantep rasamu kinarya tabuh tawuring para Pandhawa. Dina samengko Pandhawa nampa. Ya mung papane ora ana negara Wirata. Nanging kudu ana syarat sranane kepareng paduka kula kantun nderek Arjuna kula nemaring adhawuh. Mesthine si Adi wis tanggap. Resi Janadi, Resi Sagutra, Bambang Rawan ayo tak kanthi mapan ning alun-alun negara ing Wirata. Wirata Nata Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma sesarengan lenggah wonten ing pepanggungan. Nalika semanten Nata Ndarawati anyaketi Resi Janadi wiwah Resi Sagutra Bambang Rawan sigra nyaketi genining patunon wujuding hakne ingkang mangalat-alat kinarya srana tabuk tawuring para Pandhawa. Datan wigih ringa-ringa Sang Resi Janadi wiwah Resi Sagutra Bambang Rawan ing wis ngrasuk busana sarwa seta sigra cemplung telenging hakning malakarat seda Sang Resi Janadi Resi Sagutra Bambang Rawan kinarya tumbal kemenanganing para Pandhawa mapan ning dering Bratayuda jaya binangun. Thank you.
Astina Maha Prabu. Duryudana ngandika dhuharing ingsun Werkudara. Ing pamane enten apa? Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Pandhawa sampun samapta ing gati sawiga ing diri malah sampun nglampahi syarat srananipun anggenipun badhe napaki perang ageng. Syarat sranane wong ajeng nglakoni Bratayuda. Para Pandhawa sampun pikantuk kurban, tegesipun sampun pikantuk tumbal. Menawi mboten lentu ing pamireng wonten pandhita kalih tuwin atmajanipun ingkang sampun kepareng nyorohaken pejah gesangipun kinarya kemenanganing para Pandhawa. Mangka Kurawa dereng angsal tumbal kinarya napaki perang ageng Bratayuda inggih menika wujudipun menungsa utawi kawula alit ingkang sagah kinarya tabuk tawur kemenanganing para Sata Kurawa. Sampeyan ora iso golek gunane napa sampeyan dadi pati Duryudana. Dadi tukang satang tukang nglakokke prau ana ing pinggiring kali cing-cing guling iki ning wis watara dina iki kok ora ana wong nyabrang kali anggere renggunuk-renggunuk tak kira wong ngarep nyabrang kali bulming wong perlu iya ning ya awake dhewe kudu manut karo titahing Gusti lho Kakang aja nganti terus tumindak sing ora prayoga. Rejeki wahyu jodho pati kuwi ning panguwasaning sing gawe urip. Ya mbok menawa durung diwenehi rejeki ya Sarko. Iya Kakang Tarko. Sapa, Dur? Wah, kere-kere. Tukang prau ora payu ayo. Rupane pucet-pucet. Wis cetha nek wong kere pucet wis. Wong uripa ya ora eneng gunane. Jenengmu sapa? Nami kula Tarko, menika adhi kula Sarko. Kowe tukang satang pinggir kali kene. Inggih Gusti Patih. Ngene, tak takoni kowe jujur karo aku. Inggih, keparengipun kowe rak butuh duit to. Mestinipun betah napa Gusti Patih badhe maringi. Neming duit kowe njaluk pirang miliar, omongo. Mesti tak wenehi. Ning aku njaluk ijol. Lho, ijolipun menapa? Prau kula menapa dos pundi? Menika namung wujudipun saking kayu tur nggih awon. Ning nek panjenengan gelem numbas kula remen. Ora arep tak nggo ngopo. Kowe tak wenehi dhuwit sing akeh ning kowe kudu ngiklasake pati uripmu. Lho. Tegesipun aku Patih Ngastina lagi golek uang supaya gelem dadi tumbal tabuk tawuring peperangan Bratayuda sesuk ngene bakal dumadi. Kudu ana wong sing ngiklasake pati uripe dadi tabuk tawur kemenanganing Kurawa. Terus kowe tak nehi dit wong siji 10 miliar ning tak pateni. Lah yuk ditenggo ngapa nggo guru ki apa piye? Nuwun sewu panjenengan menika. Nuwun sewu piyayi ning nek ngendika kok ora kepenak ning ati ta. Terus kula niku diparingi harta kathah ning ora urung dipateni niku terus lek kula ajeng urip seneng pripun? Lho dienggo anak bojomu.
dadi nggo anak bojomu, men anak bojomu dadi wong sing sugih, anak bojomu ora kekurangan. Ning ya kuwi kudu tok totohke patimu dadi tabuk tawuring Kurawa. Oh, lha mboten saged Gusti Mantri, wong anak kula ijik cilik-cilik. Anak kula tasih alit-alit. Anak kula nggih isih cilik-cilik, malah niki bojo kula meteng. Nek bojo kula meteng kula tinggal mati sing ajeng ngragati bojo kula sinten? Wang, wang. Terus tuh, pateni wae. Kula sampun dipun pecahi Raden. Kowe iki mengkon modar ngono. Omahmu ngendi? Bojomu sing ngendi? Anakmu sing ngendi? Mengko dilagati karo Kurawa. Ning kowe saguwa mati kanggo Kurawa. Kula mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Upami kula saged dados tumbaling Kurawa, kula nglabuhi tiyang lepat. Kula mboten purun. Piye? Kula mboten purun. Ampun dipun pecahi. Ora modar ya tetep modar. Yang Sukmaning sang tukang satang nenggih Tarko lan Sarko nalika semanten ngumandang swaraning sang Tarko kabireng dening Rikana Patih Haryo Sengkuniwah Raden Dursasana. Raden, kula mboten ajeng trimah pejah kula dipun kaningaya. Benjang kula badhe males sukum wonten telenging perang Bratayuda Caya Binangun. Raden, Man, piye? Wah, pulau-pulau paten ini terus ujuk-ujuk enten mendung. Mendungnya nyuara, sesuk jarene ajeng males sukum. Kuwi suara demit. Rasa tau gugu. Wis ayo bali ning negara Ngastina matur anak Prabu Duryudana nek wis entuk tumbal. Gitok kula kok merinding arep masuk angin. Serasa dadak rewel. Nggih, nggih, yo yo, mangkat le. Aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purna menggekono dasare mungsa katiga ing ong mastu nama sidam sekaring bawono langgeng wayahulun wisanggeni kelawan wayahulun Antasena ing ngabdiantarane ngarsa ulun nggir ana wigati apa kulub kaki wenang. Ya piye? Mah yaning mangsa kala wis nekani. Titi mangsa wis nyaketi tumapak ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku suwan kersaning kaki wenang iki ming nyuwun pituduh. Nyuwun pituduh kersaning kaki wenang paring pituduh kelawan wisanggeni apa dening Kakang Antasena. Aku kuwi anak Janaka. Kakang Antasena kuwi anak
Bapa Werkudara. Mongko wong tuaku nedya bakal ngayahi jejiban suci wujuding perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kaki. Wis sak mesthine lamun aku kuwi diputrakake dening Kanjeng Rama, kakangku ya dianak-anake dening Bapa Werkudara. Dina samengko klilanono aku bakal mbelani marang para Pandhawa. Madeg Senopati mangrurah para Sata Kurawa. Kaki menang. Misanggeni, ojo kesusu kita budal marang Tegal Kuru, sabab wayaning durung tumapak Bratayuda Jaya Binangun awit isih ana lakon ing kudu kelakon. Lelakon ing kudu kelakon. Iya. Ngerti yo. Lamun peranganing Senopati ingkang kambe bantu marang Duryudana sayekti akeh. Nanging ora ana ingkang bondo kalani. Kejaba mung dewaning panggoda pangrencana yaiku Bathari Durga lan Bathara Kala. Yen to nganti Bathari Durga lan Bathara Kala animbrung jroning peperangan mbelani marang Kurawa, ndak kira wong tuamu ora bakal bisa menang. Siji-sijining dalan ingkang kudu dilakoni ora ana ingkang keduga gawe pati ning Bathari Durga lan Bathara Kala kejaba mung sira sakloron. Nanging mangerti yo. Lamun sawise sira mateni lan Bathari Durga lan mateni marang Bathara Kala. Midhangetna ya, Nggir. Kita ora bakal bisa nyumurupi gumelaring Bratayuda awit kita ora diwenangake nderek Bratayuda. Kita kudu bali marang asal mula mulanira Wisanggeni. Oh. Suram-suram diwangkara kinggener mangoswa kang layon. Denyo ilang kang memanise wadananira layu. Kumel kucemrah nyomaratani. Lah kok dadi aku ora dikeparengake nyumurupi Bratayuda? Yen to kita wani melu Bratayuda, gedene nyumurupi Bratayuda. Ana kodrating jagat ingkang kudu linakonan dening Pandhawa. Apa kodrating jagat Pandhawa bakal kalah jroning Bratayuda? Lah terus aku kepiye nggonku bakal mbelani kan wong tuwa? Wisanggeni. Bela kan wong tuwa kuwi ora mung kudu melu perang. Nanging srana ngiklasake jiwa raga kanggo kemenanganing Pandhawa. Sayekti iku wis dadi sarana nggonmu tresna lan bela kelawan wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi yen to kita manut marang Bathara Wenang, kita ulun paringi pakaryan mangrurah satrumurka Bathari Durga lan Bathara Kala. Sawise kita bisa mateni Bathari Durga lan Bathara Kala, kita kudu bali ana ing ndarandir bawana sebab mboya ana ingkang bisa nyuwargake kelawan kita kejaba mung ulun pribadi Wisanggeni lan Antasena. Yo, yen to pancen ngono ngendikane Kaki Wenang aku ora bakal silak. Tur aku ora bakal wedi mati. Yen to pancen kodrating Wisanggeni nggone urip ing alam padhang wis mung tekan semono, tak lakoni kanthi lega-legane atiku Kaki Wenang. Yo, semono wae aku Kaki Wenang. Waton pepundhenku Pandhawa kabeh jangkep ora ana ingkang jejer lan menang jroning Bratayuda. Aku saguh dadi tabuk tawur kemenanganing pepundhenku Pandhawa. Yen wis rampung pakaryanku mateni Bathari Durga lan Bathara Kala, aku karo adikku Wisanggeni bakal sowan ngersaning Kaki Asih Prana. Wisanggeni, ulun paringi daya kekuatan wujuding ya kuwi godo inten. Iki ingkang dadi sarana nggon kita bakal bisa nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga. Tak suwun Kaki Menang, moro kaki tampan ana nggir Wisanggeni. Thank you.
Rama. Ladal kekalangan kiwa tengening negara Wirata ing mengajab nyolong patine Pandhawa. Wah, ora pangling wisanggeni. Dasar kepara nyata. Aku wisanggeni kowe Bathara Kala. Ya, dasar para nyata. Ayo, endi Pandhawa? Durung nganti tumapak perang Bratayuda, Pandhawa kudu wis ngatang-atang dadi bathang. Piye? Pandhawa kudu ngatang-atang dadi bathang. Kaya aja mepalangi karping Bathara Kala. Yen kowe wani mepalangi karepe Bathara Kala tak sampurnake sisan mati dening wisanggeni kowe. Ayo. Mungsa pusakaku gada inten ora njer babak, depani lemah. Aja duntang wisanggeni. Nek ora tak gawe reka daya ora bakal rampung perkara iki lan ora bakal iso gampang mateni berarti durga. Tak gawe ne reka daya legane atiku. Kanthi cara mengkene Biyung Durga ora ngerti sapa sejatine aku. Oh, Biyung. Biyung Durga. Biyung Durga aku tulungana, Biyung. Batobat, Kala, kowe kena ngapa, Kala? Aku dadi kowe nggawa wujuding godho ingkang murup sak obor. Iki pusakaku. Arane godho inten. Batobat, arane godho inten. Yo. Lah ngopo? Ora dalah. Rekane nyolong laku patine Pandhawa. Lah kok dadi nang negara Wirata aku diajar karo wong pirang-pirang. Nganti mundur. Biyung kowe ngamuk obat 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 kowe semingkira tak ajari wong-wong Wirata. Tak ajari para Pandhawa. Tak patenane para Pandhawa. Aja nganti mindu gawe pusakaku gawanen. Aku ora usah dadangku pusaka ora apa-apa. Pusaka iki bisa dadi srana, ora tedhas apa-apa. Ora tedhas wujuding gegaman apa wae. Mula sengklitna ning kembenmu kowe. Supaya yang diranjab gaman dening Pandhawa kowe ora tekaning pati. Batobat, mengkono Kala. Iya, Biyung Durga. Tan Graita, Sang Pandya Bathari Durga. Bilih sejatinipun nggih Bathara Kala singanipun Bambang Wisanggeni. Godha inten den lebetaken wonten ing kesemekanipun Pandya Bathari Durga. Noyah nayuh Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Sang Permoni. Nalika semanten pejah Sang Bathari Durga kenging daya pangwasipun wujudipun godha inten drebapa depani lemah Sang Pandya Bathari Durga wau. Kene ngger Kala kresna ning kesemekaning pun ibu ya ngger. Wis tuntas kewajibane awake dhewe. Nggone didhawuhi dening Sang Asih Prana dadi srana patine Bathara Durga lan Bathara Kala. Ya. Aja nganti cidra. Ayo sowan ngersaning Sang Hyang Pikulun padha wenang. Kowe karo aku ora bakal pisah selawase, Kang. Mukti ya bareng, mati ya padha. Nggone padha tekaning mati. Yo ne, tak ikhlaske jiwa ragaku ne.
Gus Purna Darma kita. Bocah sakloron ingkang dugal kewarisan saya disamengko ora kinudrat bisa nyumurupi apa maneh bisa labuh kelawan para Pandhawa. Nanging sejatine kita wis labuh gedhe itu tumrap wong atuwa kita srana gawe pati ning Bathari Durga lan Bathara Kala. Mula Kang Sangka iku titi mangsa kelungguhan iki wis wahyaning mangsa kala. Titi wanci wis nekani kaya wis rampung kewajiban kita urip ning alam padhang. Dadi srana tabuk tawur kemenanganing para Pandhawa. Wisanggeni Antasena mara sawangen netraning Sang Asih Prana. Pinandeng netraning Sang Hyang Padonang dening Risang Wisanggeni tuwin Bambang Antasena. Semanten ugi Sang Asih Prana sigra mandeng netraning satriya kekalih kalaning jagat gaweaning para dewa. Kaya wis purna darmaning Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena. Bali marang asal mula mulanira saya alit raganing Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena amung kantun sak prica binubut saya mandher pamandenging Sang Hyang Padawenang lon-lonan ngambah dirgantara cahya ingkang dumados saking Raden Wisanggeni tuwin Bambang Antasena padhang margine manjing alam kasih dan jati wis purna darmaning satriya kekalih. Sinuwun Darawati. Dina samengko kaya wis madhep sangganing para Pandhawa nggih. Kaya wis mantep atine adi-adiku Pandhawa ngene bakal napaki perang gedhe. Sesantinipun sampun ngantos dipun tilar. Sura Sudira jayaning Kang Rat suh brasta tekaping Luwih Darmastuti rahayu ingkang samya makarya rahayu samya pinanggih. Kanthi napaki perang Bratayuda menika sapurnaning peperangan mugi-mugi mangke pinanggih ayem tentrem lan Pandhawa ingkang tansah jayeng bawana. Iya, Kakang Semar.